Tetes banyune mata aku nangis ketiban ondo rondo tak kira prawan bareng tak kawin anake sakandhang pancen aku wis rondo tuh anakku 5 tapi aku se bisa diwalak walik kaya goreng delo sapi mana larang regane mas anak 5 beda bapake ora melu gawe melu ngomong itu rodo-rodone apa duwe anak sak gedhe kiko ora melu gawe melu ngomong anak 5 kemangane penting boe akeh tiragate eling jaman semono dik waya arabina gebal-balan namune akeh tenan nganti sing delok akeh sing bisa amplope akeh tenan mas entuk duit karung wis padha kondangan nganti sepadha kelangan perawan rondo padha wae mas ora padha nanging apa enak rasane angge ora melu gawe melu omong ikut rondo limo duwe anak sak gedhe kiko angge ora melu gawe melu omong anak 5 akeh mangane penting wae akeh diragake ing surya wi soyo ketiban ondo tak kira prawan bareng tak rapi anak sakandhang ancen aku wis rondo tuwa anakku 5 nanging aku se bisa diwalak walik kaya goreng telo sapi
semono wayang kawin mangkat hal-halan kabute akeh tenan ati sing delok akeh sing pingsan Amplope akeh tenan entuk duit karung-karungan ya sing padha kondangan nganti akeh sing padha pirangan rawan rondo padha bae mas najan opo enak rasane ora perlu gawe melu ngomong entuk rodone omong duwe anak sagede iko ake loro-loro ora perlu gawe melu ngomong anak limo akeh mangane penting gone Suryo Suryo Wisaya Abbas Audio Matur Subah